Enak tenan. Waduh, mantap pokoknya. Mantap pokoknya. Mantap pokoknya. Alhamdulillah rezeki sih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Sayyidina wa maulana Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa ma'ita wa ma'ita la haula wa la quwwata illa billah amma ba'da. Wonten matanipun al-mukarram sebagai jenazah rutin tanpa sakit lajeng sampun doa nipun sriya para ngalih panjenengan Mas Syafi'i Mas Abdul Anwar Rasulullah ikan suhu ingat putih Bapak Sopoh, Bapak Raden Syahudi, Bapak Kolbahari, Bapak Kusari, Bapak Sarif Ibu Manten, Jalas Doyo, hadirin, hadirat, Rahmi Alhamdulillah. Mohon kita sarang, puji syukur untuk ayunan Allah, Nanti Rahmat, Taufiq, Hidayah, Inayah, Kedawatu Salam, Harama Kampal, Waktu di Bermat Jelis, Ganti Bertenangi Alam-Alam, Salam atas dunia nikmat yang akan rasa kita tapi berusaha-usaha adalah masyukur dan kita rumah tahmid Alhamdulillah. Salam dan salam kunjung kadur untuk atas dan pembahasan kita Nabi Allah, Nabi aku Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam hingga pekerja sedaya jenis para pastor serta hadipun gestu kita pesan rasa asal tanpa rohani pun panjang berkiamat itu sedaya bergantung serta hadipun amin Allahumma amin. Jamaah para hadirin hadirat rahimakumullah bangga berkiamat acara kasus naten kita uri-uri kita harus santun naten kami merupakan tradisi ini persaingan wonten menipun wonten lawasan Al-Quran pun wonten tahlil pun wonten sedekah pun kanjeng tiyang Nabi dawuh al-jannatu mustaqarrun ila agamina fatih swarga niku bronto bronto niku seneng seneng kanthi banget kepengin dileboni tiang sekawan golongan dan sepindah talil Quran tiang engkang biasa dan terus biasa maos Quran iku dipun semangi dipun berantani dening swarga sedaya mungkin termasuk tiang-tiang engkang dipun protoni swarga dipun ajing-ajing melebet swarga Allahumma amin. Baiklah ibu wakut ngibil jingan wong sing biasa kai sodako ngedeki daharan dan tiang engkang sami luwi ingat pun warang apa luwi pak bu alhamdulillah ini sing sodako mugi-mugi di arep-arep suwargo Allahumma amin dan berkali wong sing sregep sodako ngedeki daharan datang tiang dun tiang engkang kawiyen niku dipun arep-arep suwarga pengenek wong sing bukan wong sing poso niku ganjarane agung sami mugi estu sedaya pikantuk barokahipun Allahumma amin. Dul ketigalipun wakif dul lisan wong sing biasa reksa lisani besan ketok ira sepiro tapi labete dampake nek boten diruso waktu dene dosaken kacilakan tatune dipukul tatune di kena kanging damen apa-apa niku dampil anggenipun mari kakatan raos seperti tapi tatune ati mergo gores lisan niku sakumur-umur ora bakal ilang kira apa tentu kira kita pedang atau santos pengin selamat kedah ngerasa dateng desa dateng kita arep ngendikan arep nopo-nopo ngendikan niku dipun angen-angen riyin nopo wonten kinten-kinten
nyindir nyakiti tiyang sanes napa mboten. Nek pokoke bulan Ramadan ya bak puasa Ramadan iku estu ditekankan supados puasa kita termasuk puasa sing ditampi pikantuk ganjaran utawa tapi kedah ngrasa saking lisan. Saking pinter-pinter kepengen lisan ingkang kados dodo ibadah hasud sakpanggalanipun iku kedah dipun reso ping sakalaipun puasa ini Ramadan wong diarep-arep suwarga dibrantani dening suwarga wong sing puasa bulan Ramadan. Alhamdulillah kita sedaya ahli puasa Ramadan. Puasa Ramadan iku saestos kangge ngetilaken wong sing iman diwa sing ora iman. Kerantan panggilani ya ayuhal ladina amanu diwong sing kodri iman. Dan pernah kata siro kabeh ngelakoni poso mayoriti terdoake umat-umat sak diluni siro kabeh. Jadi wong sing lampai siam niku sing terpanggil iman. Boten ya ayuhal nas ya ayuhal muslimun niku boten wong sing diweni iman marang Gusti Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kayak apa primen gel gede. Mantap pokoknya. Alhamdulillah rezeki tak cedek.